Gusti wa pukulun narada ingkang kepareng rawuh merpek ingkang putra wonten wigatos menapa wa anakku ngger Bathara Wisnu kawruh ana ngarcapada dina iki bakal ana pacoban menapa pacoban saka pakarti ning adimu Bathara Kala kang nyuwun memangsan ana ngersaning Kang Rama. Nalika mau Bathara Kala diwene cadangan pangan gapuk ing kayu padas lan watu bubar mangan Bathara Kala awake lungkrah njaluk pangan delalah lagi ana wong kang menek wancine bedhug bener menek siwalan ora medhun wancine bedhug mau dadi mangsaning Bathara Kala. Bathara Kala ngrasake enake daginging menungsa segere getihing menungsa njaluk tunggale diwenehi wong Sukerta. Sukerta menika menapa wong sing duweni reget ginawa bareng lan laire nggih. Oke banget cacahe. Bocah untang-anting gedana gedini gedana. Kembang sepasang uger-uger lawang. Bocah kembar, bocah dampit pancuran kapit sendang kapit pancuran. Bocah sarombo saribi Pandhawa Pendawi. Ipil-ipil padangan Pandhawa nyandangi Sumala Jempina Margana Wahana Wuyungan julung sarap julung caplok julung sungsang julung kembang lan sak panunggalane. Kuwi dadi mangsane adimu Bathara Kala. Yen ngantos Bathara Kala mangsa titah ngarcapada ingkang semanten kathahipun menapa mboten ndamel saking ngarcapada wa. Lah ya kuwi nggih. Ingkang Rama paridhawuh nggih Bathara Kala kowe kena mangan wong Sukerta nanging kudu kok garit nganggo bedama kedadan saka siungmu. Dene kang kaping pindho sapa kang bisa maca sanganduning awaking Bathara Kala ki padha karo Sang Hyang Jagat Kirnata kuwi nggih sing dadi wewaling Bathara Kala. Mulai aku meroke maneh jeneng kita kula Bathara Wisnu aku nyuwun tulung karo kowe ya nggih muga-muga jeneng kita dadi lantaran padange ngarcapada. Mbah piye carane aja kangsi Bathara Kala gawe rusake ngarcapada. Oh ngaten. Ya, iya. Kula namung dados lantaran kemawon wong. Saestu kula namung dados lantaran kemawon. Mugi Gusti ingkang nyipta jagat, Gusti ingkang akarya bawana saged paring pepayung dumateng kula lan paring pepayung dumateng lari Sukerta Kala wau. Sirna saking memala kantun raharja lan kawilujenganipun ya. Lah kanthi syarat apa nggih? Kula atur lenggah wonten mriki. Kula nyuwun pangestu wa. Kula nyuwun pangestu kalian Wanarada. Kula badhe adus wonten sendang pitu utawi toya pitu. Mugi pikantuk pitedah saking Kang Maha Kawasa. Pikantuk pitulungan saking ngersanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Oh ngono ya nggih. Iya ya. Nak enteni ana kene muga-muga jeneng kita dipayungi karo Kang nyipta bawana dadi lantaran tentreming ngarcapada ya nggih Wisnu.
lir sarapating sun tuneling mangulati puspita kang medhemendah agler neng tamanan non sekar warsigi menyutayata Jatukrama pergenjang bapak maruda yang mari jodhe sapa sing gawe Wisnu wonten pangandika ngadhawuh pukulun waduh bareng adusana sendang pitu utawa banyu pitu salin sloga busana dewa ora kok agem kok nganggo kaya mengkono kuwi dadi apa to Ngger kula dados dalang lho dalang dalang kuwi apa dalang menika ingkang nglampahaken ringgit utawi wayang dalang kuwi sing nglakokke wayang utawa nglakokke ringgit dalang king saking tembung ngudal piwulang dalang menika kedah saged ngudal piwulang ingkang sae anjogipun dumateng katentreman lan karaharjan mewah kabagyan dalang menika boten kenging kok lajeng damel kisruh dalang boten kenging damel ruhara ngono gawe tentrem lah nganggo jeneng sapa kula nami Ki Dalang Kanda Buwana utawi Dalang Kanda Bawana kula kepengin sanget dados dalang pangkruwatan sing diarani ngruwat ki apa ngruwat menika dados sarana ngicali reruwet ingkang sinandhang lare Sukerta kala wau lah Murwakala Ki Dalang menika kedah ngertos dumadining Bathara Kala utawi purwaning Bathara Kala utawi kawitaning Bathara Kala ngono lah kok sira dadi dalang ki apa dalang ku ya ana matrame dalang menika matram kenging dipun wastani donga tiyang ingkang kepengin dados dalang menika kedah kagungan utawi nggadahi donga utawi matram matrame piye matramipun dalang mekaten Hong hawik namastu namasidam lungguhku pakuning bumi telapakku sangga bana gedeboko Hyang Nagaraja klirku Tejamaya gawangangku sang Retnabara palunturku sang alimangan blincongku Surya Candra sang Hyang Guru kang mirsani widodara kang gamli widodari kang nyendeni kang nonton padha katon kang tinonton ora katon hong hawik namastu namasidam menika ngono lah kok tembung hong hawik namastu namasidam ki apa menika ingkang dipun werdekaken mugi-mugi sirna saking memala mugi-mugi sirna saking memala kantun slamet wilujengipun menika hong hawik namastu namasidam hong menika sirna ngono mugi sirna saking memala ingkang sinandhang sinten kemawon ya apa gandeng kula menika dalang menika kedah gadhahi rati yoga utawi pengrawit sratine yoga utawa pengrawit utawi panjak lah terus apa Wanarada klaturi dados panjak utawi dados pengrawit lah kok jalukmu ngono kersanipun kula mboten piyambakan wah ya lah terus pantese dadi apa
dados pengendang. Wis tak dadi pengendang aku. Tata-tata sing apik, sing bergas. Mergo ki arep dadi seratine iki Dalang Kandha Buwana. Ngene iki nggih. Nggih. Nah, wis pantes to? Sampun. Menika pantes mbok menawi dados pengendang. Apa jenengku ya Narada? Mboten. Mangke yen Narada menika sampun sami mangertos bilih Narada menika dewa. Sami kalian kula Bathara Wisnu kanthi nami Ki Dalang Kandha Buwana wa Narada dados yoga kula paringi nami Panjak Encek Enggel. Panjak Encek Enggel. Nggih. Inggih panjak kalungkungan. Panjak kalungkungan. Nggih. Namung Kiai Panjak kula kalan Kiai Panjak sampun sekeca wonten kayangan mriki kula kanthi mandhap wonten Ngarcapada enggal prapteng dusun Medang Kamulyan sinten ingkang nyuwun tulung lantaran Ki Dalang Kandha Buwana mugi pikantuk kamulyan saking ngersanipun Gusti Ingkang Maha Kawasa. Oh ngaten Ki Dalang. Kula badhe nyipta renangka badhe kula cipta dados wayang. Siti tawi lempung menika badhe kula cipta dados gamelan. Monggo kula aturi mandhap wonten Ngarcapada ingkang dipun panggeni dusun Medang Kamulyan. Inggih Ki Dalang, monggo kula dherekaken Ki Dalang. Semubang Iwang Aruna katinetran ing rapuh ong sabdaning kukila rengkane kara saketer biyung ana pangger. Ana apa biyung kowe ngundang aku supaya ngadhep ana ngrasanipun biyung? Anakku Ngger Jaka Catus. Anake tak undang karana kowe mau anakku ijen ora duweni sedulur. Ujaring para sepuh, kowe mau bocah untang-anting Ngger. Biyung, apa ana syarat sarana kang kudu tak goleki? Supaya aku luwar saka Panandang, luwar saka Sambikala, luwar saka Sengkala. Kowe golek ana sendang pangruwatan ya Ngger. Kowe golek sendang pangruwatan. Aku kok kongkon golek sendang pangruwatan. Iya. Lah Biyung, aku tak golek wong tuwa. Yen aku bisa ketemu karo wong tuwa kang bisa dadi sarana, bisa dadi lantaran ngilangi sukertamu Ngger Jaka Catus. Iya ya Biyung.
yen to pancen tetelo kaya mengkono Biyung sewang-sewangan marga aku tak golek sendang pangkurwatan Biyung golek wong sepuh supaya dadi lantaran ngilangi sukertaku Biyung ya ya nggih ayo kula Tata gadesaya Indriyaksa sara maruta mandek nggonku mlumaku mandek nggonmu lumaku aja kok bajutke ya wancine bedhug tengangi lakumu ra kendel kowe bocah saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu aku bocah saka desa Mendang Kawit aku anake Mbok Nyai Sumewit aranku Joko Jatus arep nyang ndi aku arep golek sendang pangkurwatan iya dienggo apa kanggo syarat sarana luwaring panandhang kawit aku dilarake ana ngalam padang ora ndek sedulur aku ijen tanpa rowang lah yen ngono kowe bocah untang-anting kok kowe ngerti wae kowe sapa aku Bathara Kala aduh piyong manjaku piyong piyong tulungan aku aja mlayu piyong tulungan aku dewa aja mlayu mati Joko Jatus playune kesit kaya tatit rikat kaya kilat kaya sikatan nyambrawalang tak tubruk ngiwa milar manengen tak tubruk menengen milar mangiwa lumayune lonjong mimis arep tak tubruk jebul iki ana wae sambi kalane ana dalan nggonku golek pangan ana menungsa kang gawe omah payone jangkep gedheke wis mubeng kena ngapa nggon tutup keyong kae isih kaya ngono ora ditutup nggon kejen ora ditutupi mbaya ora ketang belarak-belarak yen diwenehi ora ketang alang-alang yen diwenehi menungsa iki nggak sangkala sapa menungsa kang gawe omah utawa gawe gubuk
yen nggon kejen ora diawer-aweri ora diwenehi tegese gasang kala golek ana menungsane yen ketemu sudanen pangane saben dinane nggonku ngoyak wong Sukerta wae la ya kok ana-ana wae ana wong dandan kabeh ki nganggo pring kena apa iki kiwa tengene wis ora ana rase kok ora dipecah wah jlipet nyandung jrimpet laku ning Bathara Kala ora beda nggonku golek pangan yen ana wong kang padha dandan sarwa pring yen kiwa tengen wis ora ana rasa kudu dipecah yen ora dipecah apa meneh dimapanke ana pinggir dalan kuwi menungsa kang gasang kala merga ora beda laku ning Bathara Kala oleh ana menungsane yen ketemu sudanen pangane saben dinane candak bocah untang-anting wae kok ana bedane meneh wong iki jane jarak apa piye wong nandur lung-lungan kok nang ngarep ngomah wah akeh nggon jembar kok nganggo nandur lung-lungan ana ngarep omah sapa menungsa kang nandur lung-lungan ana ngarep omah bener tegese nyerimpet laku ning Bathara Kala kang lagi golek memangsan yen ketemu sudanen pangane saben dinane golek pangan entuk pangan siji kok angel men lho mlebu omah pawon tak tututi lah jebul iki ana wong kang lagi adang ninggalake dandange wong adang wong wadon kok ora ditunggoni dandange malah ditinggal lunga ya nek ora rubuh ora apa-apa lah iki rubuh yen ngono menungsa iki kerubuhan dandang
sapa manungsa kang kerubuhan dandang kuwi dadi panganing Bathara Kala wonge lunga lumayu anggendring yen ketemu sudanen pangane saben dinane Kang Winursita kang ngrumpaka basa nyambung carita lah menika ingkang nedhengi rasa tata lenggah wonten ing dusun Sugiyan ingkang lenggah wonten ing dusun Sugiyan kalebet Kecamatan Winong Kabupaten Pati Jawa Tengah wonten wisma Majeng Mangaler ingkang samya rembakan ing mriku ingkang dados sesepuh kulawarga nenggih ingkang hawasta Bapak Sabit dalah Ibu Pasmi datang kantun ingkang putra kekalihipun Joko Widyatmaka lan Dwi Setyaningrum samya lelenggahan karana Bapak Sabit nampi sabdaning para pinesepuh bilih putra kalih menika Nari Sukerta mila datan mokal semahipun dipun awe supados ngadhep dalah putra kekalih arsa sampeyan balwacana teka kaya mangkono panggudas maraning driya ingkang dereng kawis sing lisan long-long ing driya mangura mangungkung kandhuan limpang lopo kurang guling udinen solajat mika yen pacana kudu manis wonten napa bapake sampeyan nimbali kula mangko to mangko ibune bocah-bocah utawa mbuke bocah-bocah anane kowe tak undang
supaya ngadhep ana ngarep aku mung mikirake anakmu loro gandeng anakmu loro ki lanang karo wadon to lanang karo wedok ujare para pinsepuh ujare wong pinter jarene anakmu mau bocah Sukerta. Sukerta menika menapa? Sukerta ki bocah sing duweni rereget ginawa bareng lan laire. Lah menapa nggih mboten wonten syarat sarana? Ana syarat sarana. Aku keprungu ujaring Mbok Bakul Sinambiwara. Kegathukaning lisan sesambunganing karna yen ana wong ngerti kinarya dadi lantaran ngilangi sukertane anakmu. Lajeng wonten pundi? Wonten pundi Bapak? Ana desa Medang Kamulyan. Ing kono ana dalang sing arane Dalang Kandha Buwana, ya ki Dalang Kandha Bawana. Dalang Kandha Bawana ya Dalang Kandha Buwana kuwi. Aku krungu dalang mau bisa ngruwat utawa bisa murwakala dadi lantaran ngilangi reruwet ingkang sinandhang anakmu loro, Mbokne. Oh nggih. Mbok menawi kersanipun mekaten kula namung nderekaken menapa kula nggih nderek anak-anak nderek ora wis bocah-bocah moko kowe nyang omah wae karo Dwi kowe ya nyang omah wae pun bapak arep goleki wong tuwa sing jenenge iki Dalang Kandha Buwana. Wonten pundi Pak? Ana desa Medang Kamulyan. Muga aku entuk kamulyan saka ngersane Gusti Ingkang Akarya Jagat. Ya didongak-dongake kowe bocah loro nyang omah sregep padha nyenyuwun, sregep sing padha salat nyenyuwun karo sing kuwasa supaya kabeh mau raharja lan widodha. Inggih. Lajeng benjang menapa pidalipun ora ketang colok lintang obo rembulan. Aku arep mangkat dina iki, aku arep goleki Ki Dalang Kandha Buwana. Aku ora bakal bali yen ora bareng karo Ki Dalang Kandha Buwana. Inggih Nyai, namung ingkang atos-atos inggih Nyai. Kanduan remang lelena tanpa kanen non mangke kisanak mboten kok nami tambuh karana kula dereng nate wawuh
Jengandika menika piantun saking pundi lan sinten ingkang dados nami jengandika Kisanak? Ih. Kula nami kula Bapak Sabit, kula saking dusun Sugiyan. Kecamatanipun Winong, Kabupatenipun Pati. Wonten wigatos menapa kepareng rawuh wonten dusun Medang Kamulyan mriki. Kula badhe kepanggih kaliyan Ki Dalang Kanda Buwana. Ih, kula menika Dalang Kanda Buwana. Ah, matur nuwun Ki Dalang. Saged pinanggih kaliyan Ki Dalang. Pancen kula sengaja dumugi mriki menika sampun pinten-pinten dinten, pinten-pinten dalu Ki Dalang kula raosi benjang napa kula kesaged kepanggih kaliyan Ki Dalang Kanda Buwana. Berkahipun ingkang nyipta jagat kula saged pinanggih Ki Dalang lak nggih wilujeng. Ih, mboten wonten alas tunggal napa-napa. Lajeng panjenenganipun Bapak Sabit rawuh wonten mriki wonten wigatos menapa? Ngaten Ki Dalang, anak kula niku namung kalih, jaler kalih estri. Ngendikanipun tiyang sepuh menika yen kagungan tawi nggadahi lare jaler kaliyan estri menika lare Sukerta, naminipun Gedana Gedini. Oh nggih. Lajeng kersanipun kula kepingin sanget nyuwun tulung lantaran Ki Dalang Kanda Buwana mugi saged ngicali sukertanipun anak kula kekalih. Oh nyaten inggih. Ih, sagah dereng kenantenan selak mbok menawi saged kula namung dados lantaran kemawon lho Pak. Saestu lair batos kula namung dados lantaran ingkang saged ngicali saged dipuntahi sukertanipun ingkang putra menika Gusti ingkang Maha Wikan. Nanging kepareng matur mbok menawi badhe nyuwun tulung lantaran kula boten ketang namung sak propintenipun kedah dipun wontenaken sarana wujudipun sesaji. Menapa sesaji kala wau mboten nguja setan? Nuwun pangapunten. Menika panjenengan badhe ngendika nanging mboten kawedal utawi mboten kawetu panjenengan wujudaken. Ngaten. Ih, Kakang Panjak. Kula panjenengan kang paring dawuh. Nggih. Ngaten, Pak. Ki Dalang Kanda Buwana mbok menawi kang sampeyan suwun supados ngruwat putranipun tawi lantaran ngruwat putranipun menika sampeyan kedah wontenaken sesaji. Sesaji niku saking kerenteking ati sampeyan boten saged kawetu. Liripun ngaten. Ki Dalang Kanda Buwana kedah wonten sesaji Pisang Raja. Pisang Raja utawi Gedang Raja. Sampeyan niku gegadang putrane, gegadang putra kalih niku supaya kepenake mulyane kaya raja. Oh ngaten nggih. Kula nyuwun dipun padosaken godhong alang-alang godhong apa-apa. Kersane putra kalih niku mboten enten alangan setunggal menapa-menapa. Lajeng dipun padosaken godhong kluweh supaya rejekine kaluwihan. Dipun padosaken tebu, tebu niku anteping kalbu, anteping ati. Tunggile cengkir gading, cengkir kencenging pikir. Rupane kuning, lakune nek wis bubar diruwat kudu sing wening, kudu sing apik, ora kena mlaku dalan sing ora bener. Kula nyuwun kain pethak supados putra kalih niku sampean suwun bali dadi putih meneh pulih
kaya jamane semono durung ana tulisane. Ha ngaten. Inggih, Yai. Lajeng banyu pitu. Banyu pitu menika mangke mugi pikantuk pitedah utawi pitulungan saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Kula nyuwun kembang setaman, kembang niku gandane arum, muga-muga anake sampean iku iso njunjung asmane sampeyan. Oh ngaten nggih. Kula nyuwun melih niki enten tumpeng 1000 anak sampean loro, muga-muga nggih sedulur 1000 tumpeng megono. Tumpeng megono niku iwak pitik niku diurugi sega. Niku gulune kudu ditekuk, nek wis diruwat niku ora kena nolah-nolah, tegese kudu sing mlaku sing jejeg, mlakune sing pener, boten kena nalisir saking ugering wewaton. Iya. Lajeng enten jajan pasar. Niku kula suwun putrane sampean mung loro muga duwe sedulur sepasar akiye. Lajeng bubur abang putih tawe jenang abang nyimpang jenang putih nyingkrih. Nah, niku tesih enten kupat luar, kupat lepet, endhog mateng, cengkaruk gimbal arang-arang kampang serba degan. Lah nek cengkaruk gimbal niku keluargane men raket, keluargane men kumpul. Arang-arang kambang niku nek rejekine tesih teng ngisor enggal diunggahke. Ngoten. Ngono to. Kiai nggih. Niki mengke tesih enten manuk dara. Peksi dara. Kalih cacahipun ngaten. Kiai namung kula nderekaken menapa ing dados kersanipun Kiai Wanjak. Pak Dalang lajeng kersanipun dos pundi? Dinten menika dinten ingkang prayogi. Kula suwun panjenenganipun Bapak menapa ndur langkung rumiyin mangke kula enggal-enggal prakteng wonten dusun Sugiyan wonten dalempun Bapak Sabit saha Ibu Pasmi ingkang putra kekalih Joko Widyatmaka lan Dwistyaning Rum kedah kersa nenggani hanggen kula ngurwatan taing Murwakala. Kula sendika ngestakaken dawuh kula kepareng wangsul kriyin nata parengganing sajen kala wau Ki Dalang namung sembah kula ingkang nderekaken. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawe gandrung wonten tamu malih Kiai. Nggih. Sampeyan sinten, Mbok Nyai? Kula wingking saking dusun Medang kawit nami kula Mbok Nyai Sumawit. Enten napa kok dugi mriki? Kepengin kepanggih kalih Ki Dalang Kandha Buwana. Dalang Kandha Buwana nggih niki piyayine. Nggih niki. Lho, mboten sampeyan to dalange? Mboten. Mboten kula dalange. Dalange niki wong sing cilik niki. Dados mboten sing lemu. Wah, mboten. Wah, mboten sing gedhe niki mboten. Kula mestani sing dadi dalang sing wetenge jembluk niku. Wong dalang niku kerep tirakat kok ndung wetenge kok gedhi niku. Nggih mboten nenten wong dalange niku kerep tirakat. Sasi Sawal nika nggih mboten prai, praine mung sasi apit plethek besar pun budal. Ngaten nggih Ki Dalang niki nek rina niku arang-arang mangan, nek bengi niku ora tau turu.
Lah kok wetenge gedhi nur nggih. Mboten pantes. Lah nek kula ngoten ngaten to. Ingkang nami-nami ki Dalang Kandabana menika. Ih, kula Dalang Kandabana. Sampeyan wong tuwa nek yo kemenyek. Mbok ampun nek omong ampun tur weteh. Enten apa? Ngaten Kyai anak kula namung tunggal. Ketikanipun tiyang kathah menika anak kula untang-anting. Untang-anting nggih Ki Dalang. Nuwun pangapunten kula mboten saged matur. Ingkang naminipun ruwatan menika budaya. Mboten kenging dipun campur adukaken kalian agama. Budaya menika medal saking diri pribadinipun piyambak, mboten kenging dipun surung kalian sok sintena kemawon. Mboten kepareng dipun surung kalian sok sintena kemawon, kedah medal saking diri pribadinipun piyambak. Menika naminipun budaya. Lah ngerti nggih sampean? Inggih. Dados sing namine budaya niku metu ke ngatine dhewe. Contone sampeyan do nonton wayang kok nganggo celana, nganggo kemejan. Upamane niku sing perintah sapa? Niku sing perintah rak diri pribadine kiyambak utawi awake dhewe nggih niku sing namine budaya. Lah nek sing tiyang pun mboten gadah budaya, tiyang niku nggih mboten ngangge napa-napa sing mlaku teng dalan ngalor ngidul nika. Niku tiyang sing mboten duwe budaya. Wong edan mboten duwe budaya. Ya ora duwe agama padha mawon. Niku pun ngaten. Oh ngaten to Kyai. Nggih. Lah sing naminipun tiyang Sukerta niku nggih enten sing gedana gedine, ana sing sendang kapit pancuran, ana sing untang-anting. Niku sing Sukerta, sing Gasangkala niku ana sing wong gawe omah tutup keyonge mboten ditutupi. Terus enten wong sing ngrubuke dandang. Napa nggih mboten enten syarat enten mawon. Enten. Dadi nek ngrubuke dandang niku mesti wong wedok. Syarate nek pun dina Jumuah Wage kudu mubeng pawon. Mubeng pawon niku mboten kena nganggo napa-napa. Dadi polos-los. Napa mboten isin ora ditutupi? Ngoten. Mubeng. Mubenge kudu ping 7. Nek pun ping 7 niku pun nek nggih kudu nyawisi banyu 7 bar niku nembe adus teng banyu 7 ora kena ana wong delok. Mboten kena ana wong delok. Nggih kena ning sing kudu sing lanang dhewe. Nek wong liya ora kena. Ngaten nggih, nek muga-muga ya ora ana sing kaya ngono niku. Ngaten. Oh ngaten nggih. Lah lajeng Ki Dalang napa saged dumugi wonten kriya kula mangke rumiyin. Namung kula ngentosi langkung rumiyin, mbok menawi sampun saking dusun Sugiyan. Menapa malah prayoginipun Nyai menika nderekaken lampah kula wonten dusun Sugiyan. Niki sae sampeyan king Desa Medang Kamulyan muga entuk kamulyan, melu teng Sugiyan muga diwenehi sinung sugih. Ngoten. Diwenehi sinung kasugihan. Oh ngaten nggih. Monggo kula aturi nderekaken lampah kula kemawon. Mangke sak sampunipun rampung wonten mriku kula ngayahi wonten griyanipun Mbok Nyai Sumawit ewadene kok badhe kempal wonten mriku malah sembah nuwun ingkang tanpa pami. Oh nggih Kyai, yen mekaten monggo kula namung nderekaken kersanipun Ki Dalang Kandabana.
padha warantena becik bisa amandemo baris prayitna ya saranta wong ing Dwarawati tinemes paniku amak ing Pandhawa kados pundi kula sampun sowan wonten dalem mipun Bapak menapa sampun rumakit sedaya sesaji ingkang kula suwun anu Padalang pripun niki kupat luware niki dereng didamel nggih mangke kula damelke lah toyane 7 nika toyane 7 teng mriko nika ya toya 7 diadahi gembet kabeh semono gedene iki niki pripun anu goleke gendul napa kon ngangkat segembet wadahe ngaron kok ngaten kok kula mboten ngertos ngoten-ngoten mungkin nek dingge adus rak saged nggih niku monggo nek dingge adus monggo lah niki toya 7 pun enten kembang setamane pun enten gedang raja niki pun enten godhong alang-alang godhong apa-apa godhong luweh niki pari tebu kain putih cengkir gading loro niki tumpeng megono niki ngarone anyar kaine putih pun enten nggih niki tumpeng megono nggih niki tumpeng 1000 manut kalih wetone putrane niki putrane niki kula hitunge jiro 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 nggih 16 sing gedhe siji pun jadahe pasar jiro 4 6 nggih pun 16 nggih niki pun jenenten jenang abang jenang putih niki pun enten gedang melih setangkep upat lepet mateng endok mateng arang-arang kambang cengkaro gimbal serbab degan pun komplit niki manuke doro enten nggih pun niki wajibe pun wajibe dekekke mriki lho lah niki niku mboten wajibe nggih nanunu mengke wajibe dinandukke sego golong ngaten nggih enten sego golong nggih nah iki mengke nek pisanan dienten sego golong niku tamu men gumolong golong mboten do napa niku do pasulayan yagane mboten nggih do golong gumolong mboten enten do padudon ngoten biasane nu anggere gong dituthuk kok sego golong dereng dibancake yoga nu aban pokoke beker mawon oyo antabuhan napa nggih enten pun cara-cara kuno do ditinggal niku kala mangsa kula elingke ngaten nggih Kyai nggih niku sego golonge niku kudu ronggon sing siji 4 sing siji 5 kudu ngelingi gamelan niku sing gawe maune 8 wali 8 songo tinari ngaten jaman kriyen niku sing gawe wali 8 songo tinari mula jaman kriyen niku yoga nu kaya mung 8 utawa 9 ngaten mboten kena yoga kok nganti las-lasan niku mula saniki nggih enten sing lestarekke tese yoga nu ana sing lestarekke akeh-akeh 8 utawa 9 niku enten enten yoga wayang nggih mung 6 nggih enten ngoten dadi ana yoga wayang mung 6 ngendang karo gender akhire ngendange bar karo gender mencolot niku nggih enten ngoten nggih pancen niku pas dina apik dalang-dalang do lunga muni yagane mung 6 sindene sicok loro ning sing teka bengi siji dadi rina mung siji ngoten ambak sinden ngono kok nek mok jalukane mok sewengi nek ora sewengi moh lah wong pisanan iso ping tengahan bubar ping 3 kocar kacir sampun kersanipun ambak ngoten nggih laris kok Nyai nggih pun niki pun komplit kabeh pun pun mboten enten sing kurang niki niki mengke ki dalang Kandabana kersane dalang mriki panjenengan sak garwa putra teng wingkinge dalang mriki
Pun putrane mriki. Pun. Sing putra-putra do mriki teng wingking mriki. Kula tak nata gamelan. Manggone pun ditata nggone sing becik, nggone prayoga, dasar nggone adem. Ngeten niki nek pancen ya yoga karipan silir-silir do turu pun toh. Yogane nek laris kok ora tau nyang omah. Pun niku kula tak gelar kelir pun. Gelar geber. Gebere pun kula gelar. Niki gelare sampe ngantuk ngoten kok. Tak nata gong kula. Nah pun Ki Dalang miwiti ndalang minangkane pamundhut kaparenga Kyai Panjak lenggah ingkang langkung prayogi kula miwiti badhe andalang supados raharja mewah wilujeng mugi mut kalan kang maha kawasa. Ki Dalang Kandha Buwana miwiti andalan inggih awit saking kersanipun Bapa Sabit lan Ibu Pasmi putra kalih kalebet Lare Sukerta ingkang awasta pun Jaka Widyatmaka mewah dwi setyaning rum. Ki Dalang Kandha Buwana mesem jroning penggalih menapa kang cinipta badhe kelampahan menapa kang sinedya badhe kasembadan ingkang mriksani kathah karana Ki Dalang Kandha Buwana najan to sampun sepuh parandene swantenipun tasih katingal sae lamun ageng aromamun alit katingal tawi kapireng andudut penggalih dasar kairingan gongso genderi rogum landang gumlinding rebapi randari ngangkang gambang mlebek banyu mili kempul gemak melung bonang penerus pinjalan swantene rohang krangin kathah ingkang samya mirsani saking pundi-pundi papan saking pundi-pundi paran wonten kang samya rembakan dalange wis tuwa jenenge Ki Dalang Kandha Buwana. Iya Ki Dalang wiwit biyen mula wis ndalang. Wah ambak ngono ya isih pengkoh. Wah ya isih diparingi slamet diparingi kawilujengan. Oh iya mong kiwe jaman biyen mula ki dadi dalang neng bareng sepuh lagi wae dadi dalang ruwatan. Oh ngono iya kinocap kathah kang samya mirsani Jaka Jatus Lare Sukerta plajeng ira ngantos dumuging papan mriki kaget bilih biyungipun manggen wonten mriki. Biyung apa ngger lah kok ana kene yo aku ndereke Ki Dalang Kandha Buwana. Biyung ketrawasan biyung aku doyak-oyak Bathara Kala. Slamet biyung. Oh sing ati-ati lho nggih. Kaget Ki Dalang Kandha Buwana mireng bilih wonten lare kang den bujung Bathara Kala. Ki Dalang Kandha Buwana tanggap ing sasmita bilih
Bathara Kala pambujungira sampun dumugi mriku. Kendel lampeng Bathara Kala. Kok suarane gawe seneng nyangati. Nyangati bisa tentrem ayem. Ki swara apa iki? Kandhane kang padha nonton arane gamelan utawa gong. Wah. Ana sing nglakokke apa kae? Wah. Diobat-abitke wadene kaya wong urip. Oh, kandhane sing nonton jenenge dalang. Oh. Bathara Kala ngop saranduning kewan-kewan mlebet wonten tutuking Bathara Kala. Ki dalang kandha bana ndamel gecul tawi ndamel guyon. Ingkang mriksani sami gumujeng Bathara Kala nderek gujeng ha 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 puta puta. Sapa kewane ngobah-obah panggung? Yen nganti panggung rubuh, aku mengko denarani dalang kerubuhan panggung. Kowe sapa? Aku Bathara Kala. Kowe sapa? Aku dalang Kandha Buwana. Kenapa aku bareng tumeka kene kok kowe padha leren ceplakep kaya orang-orang kepidak? Karana lakone wis rampung. Dibacutke meneh wis rampung lan ora ana sing nanggap. Lho. Upamane iki tak tanggap gelem. Apa Bathara Kala kuat nanggap dalang Kandha Buwana? Pira upahmu? Upah aku satak 20 dinar. Wah, larang. Mbok yo sing murah ngono lho. Kira-kira 7,5 gawa son, gawa panggung, gawa gerabah. Mula nek aja larang-larang. Mula kowe iku ya arang lunga, larang-larang. Kowe kari gelem nanggap apa ora? Aku pun di pengaji satak 20 dinar duwe. Apa? Bedama. Lho. Yen kowe tak opahi bedama apa gelem dalang? Iya. Kilo tampan ana. Kowe tak opahi bedama mayanga. Iya ya, kene dalang Kandha Buwana kang bakal nampa bedama. Eling-eling ujaring wong kuna biyen, ki dalang kudu nggawa siunging Bathara Kala. Wiwit dina iki bedama dadi duwekku Bathara Kala. Iya, mergo tak nggo mbayar kowe. Aku njaluk lakon. Lakone apa? Laire Bathara Kala. Sing ala aja kotokke, sing ala kudu kok singitke, sing apik wae tokke mergo sing nanggap aku. Oh ngono iya. Aja kok kowe ngelek-elek karo sing nanggap. Iya ya, wis lungguh kono Bathara Kala. Rungokno nggonku bakal ndongengake lairing Bathara Kala karben sira eling karo kang nitahke. Dalang Kandha Buwana minangkane pamundhutira Bathara Kala
gelar lampahan lairing Bathara Kala jejer ingkang kaping sepisan Bathara Guru kasibo Bathara Narada dalah ingkang putra Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Bayu lan Bathara Penyarian ciptanira yuwang jagat ginatarsa ngangklang jagat ngalaya bumi nitih lembuandini saestu yang jagat ginata nilaraken kayangan jonggring salaka ngangklang jagat ngalaya bumi nitih lembuandini sak lebeting nitih lembuandini Bathara Guru kemutan kalan kang garwa Bathari Uma kepengin carem utawi kepengin sanggama nanging boten kawawa karana wonten luhuring lembuandini kama Bathara Guru dumawah wonten ing samudra kamanira Bathara Guru dawah wonten ing samudra ketingal gilang-gilang kumambang lembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih haranira sangkama salah damel gegering kayangan jonggring salaka kama salah katingal murup mangharap-harap geter pater tanpantara murup manih ingkang kala ludra para dewa samya kagegeran kadawan pusaka kadawan Demastra dadi anggo kita kataman Daksana dadi muka kataman Limpung dadi bau kanan kiring dipun dawahi Gadawastra dadi gigir temah Purna dadi yaksa ngajri arane sangkama salah dadi denawa bajang minggah wonten kayangan kaparingan nami Sang Bathara Kala Jaka jatus medal Bathara Kala wuninga sigra cinandak wantun kaya ngene wae tak goleki ora ketemu pepasan nggonku bujung kepat papat bebasane ketemu ana kene Jaka Jatus aja takon dosa kowe tak gembol yen wis tak gembol bakal tak pangan kowe Jaka Jatus lho aku arep mangan bocah Sukerta nanging bedama tak nggo ngopahi dalan monggo yen ora ndak sembelih nganggo bedama aku bakal dicemplungake ana naraka jahanam yo dalang menungso wae dalange menungso aku dewa dalang arep tak apusi leren ki dalang nggonmu dalang leren nonggon mundalan ana apa Bathara Kala aku arep ana perlu apa nyilih bedama sak kedheping netra wae ora bakal ndak ulungake aja kongsi bedama mau lenggar saka tangane dalang Kandabana yen wal saka tangane dalang Kandabana kang bakal nampa pidana lho mong sinyile sedhela wae kok ora kena aku ngerti yen bakal kok nggo mateni bocah kang arane Jaka Jatus saka desa Medang Kawit putrane Mbok Nyai Sumawit ingkang kok gembol wah kowe ngerti iya mong kari kowe abot bedama apa abot bocah Sukerta yen kowe abot bedama bocah Sukerta uculna karben kumpul karo keluargane ewadene yen kowe abot bocah Sukerta selawase kowe ora bisa mangan awit bedama
mapan ana tanganku. Ah, iya. Aku abot bedama ki dalan. Aku abot bedama wis kono. Melu keluargamu. Aja ganggu gawe. Dalang Kandabwana ana apa? Kowe karo aku tuwa ndi? Tuwa Dalang Kandabwana, tuwa Bathara Kala. Tuwa Dalang Kandabwana, tuwa Bathara Kala. Yen kowe ngaku tuwaku anake sapa? Wah, aku ora ngerti. Yen kowe ngaku tuwa Bathara Kala kuwi anake sapa? Sira mawat majaning Bathara Guru. Kedadian saka kama salah. Kowe ngerti awit ing awakmu ana tulisane. Kowe bisa maca lungguh sing kepenak tak wacakna men tentrem ayem atimu eling karo kang nitahke. Wacakake sampurnaning puja kang sinerat ana awakmu Bathara Kala. Ya. Om Yoganira Sang Hyang Akasa lawan Bathari Pratiwi Dupi Mijil Binuang Samudra gilang-gilang kumambang lembak-lembak. Ana daging dudu daging, ana getih dudu getiharanmu sangkama salah akirisa Kilamaya. Kadya manis samustika murub mangarep-arep nekake Prabawa ketuk lindulan prahara lisus gung haliweran geter patra tanpa antara. Murub maning kang kala ludra gesang madiraning triloka ngune wengkang padma kala cakra saking Sang Hyang Jagat Guru. Haum hawe namastu namasidam homna muna maswah. Ndak wacakake tulisan kang mapan ana nggamun kang kaping pindho Bathara Kala. Rungokno kang arane Santi Purwa. Ong Santi Purwa dinangkita repustaka dina ring kabeh dewastra dimadangga kita. Dina ring Candra Daksana yata dadya muka kita, dina ring Limpung Nenggala yata dadya paukanan kiring kita, dina ring Gadastra yata dadya gigir kita. Purna dadya yaksa gongang ajri haranira sangkama salah. Ilang kadipyanto binedol kesawa kita tuwin singira sirna upas kangane nganggo kita haum hawe namastu namasidam. Ndak wacakake tulisan kang ana bathuk arane Caraka Binalik. Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana. Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana. Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana, Ngata Bagamanya Jada Palawasata Dakaracana. Ndak wacakake tulisan kang mapan ana telakmu Bathara Kala. Sang Kala mereng sangkaning lara Wisnu kena ing lara. Lungguh tutuk turune lungguh ing otot lan ngamperu kang lara mulya. Mulya dening Sang Hyang Bathara Guru. Bathara Guru kena ing lara. Lungging tutuk turune lumemah lan saranduning awak kang lara mulya. Mulya dene Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Wenang tan keneng lara maring Sang Hyang Tunggal. Kumpul panunggaling rasa, rasa tunggalan jati, jati tunggalan rasa, rasa mulya.
Rasa jati mulya saking Kang Maha Wisesa. Om Hawik Namastu Namasidam. Ndak wacake tulisan kang mapan ana ndadamu arane Rajah Kala Cakra ya sastra Bedhati. Om ya Maraja Jaramaya ya Maranini Ramaya ya Silapapala Siya ya Midura Radumeya. Ya Midosa Sadumeya ya Dayuda Dayudaya ya Sincaya Caya Siya ya Sihama Mahasiya. Ekang rencana Marya Sakti, ekang anekani Marya Kalyanira, ekang marai luwe Amarkana, ekang marai melarat Anyugiana kang nyikara Marya Nangsaya, ekang amarangi lango kekuatanira, ekang para cidra padha kagawelasa, ekang dadi ama anyingkirana Hawik Namastu Namasidam. Ndak wacake tulisan kang ana gigirmu. Om yoganira Sang Bathari Pratiwi mijil pamula Bathari Uma mijil saking limulung sariranira mijil saking Sang Hyang Kusika mijil Hyang Gagra saking balung Kamulanya ana ta Sang Hyang Kurusa saking daging Kamulana ana Sang Hyang Metri saka tot Kamulanya mijil Sang Pritanjala saking sungsum mulanira kinana gawe loka Kusika melu alumeh tinuti Hyang Gagra melu alumeh tinuti Hyang Kurusa melu alumeh winiti Hyang Metri melu alumeh teger mijil tangwi pepo negeri ngipati patan Kusika mesat mangitana teman dadi mong Hyang Gagra mesat mangidul teman dadi sarpa Hyang Kurusa mesat mangulana teman dadi buta Hyang Metri mesat mangelora teman dadi dengen kuning Sang Hyang Pritanjala kinana gawe loka ngenjaliring Bathara kang riwe hari-rean dinilatara swasena teman dadi uyah kuning Sang Bathari Uma sinang Sang Jagatnata teman Papa Cintraka cinandak suku sinungsang anjrit anggrek angruh asale Tajata gimbal muni weh Bathari Durga hong numuna maswaha. Ndak wacake kang arane Santi Kukus. Ong para yanti yogianti kaget mandala gini surak para Jawata mijelekan kasekten ana banyu teka kidul rupa putih. Ong para yanti yogianti kaget mandala gini surak para Jawata mijelekan kasekten ana banyu teka wetan rupa putih milih mangulana ngilani Bathari Sri Guru Wardiwarda dadi para yanti yogianti kaget mandala gini surak para Jawata mijelekan kasekten ana banyu teka kidul rupa bang milih mangalora ngilani Bathari Sri Guru Wardiwarda dadi Ong para yanti yogianti kaget mandala gini surak para Jawata mijelekan kasekten ana banyu teka kulon rupa kuning milih mangitan ngilani Bathari Sri Guru Wardiwarda dadi Ong para yanti yogianti kaget mandala gini surak para Jawata mijelekan kasekten ana banyu sekala rupa ireng milih mangidul ngilani Bathari Sri Guru Wardiwarda dadi Om ilahing minangka puji sembahku ya Sang Hyang Cantu Sekti ya Sang Hyang Ila-ila Santi Guna ila warna Sang Hyang Ayu Palunggaku Sang Hyang Toya Pangadeku Nagara Jeng Dadaku Naga Mileting Guluku Gorung Siting Cangku Geter Pater Panadamku Kelap ngampar suaraku iduku tawa sakalawin netaku Sang Sura Kembar Kilat Barungi Cahayaku Durga-dur Kingiring aku Sang Kolor Mangsang aku Buta kabering omahku kang adengen kabesung Deleng podong lorong sing tak pandang teko bengeng hongna muna maswaha. Dalam matur nuwun banget dene aku kok wacake saranduning awakku wah bareng kowe maca saranduning awakku ingkang maune wetengku luwe dadi wareg maune aku peteng dadi padhang ingkang ruwet dadi udar ingkang
Tak suwun Ki Bapa ngakon yen aku iki anakmu Bapa. Iya. Merga aku ora bakal golek wong Sukerta. Aku pancen njaluk karo kowe Bathara Kala. Ora kena ganggu gawe karo wong Sukerta. Ora kena ganggu gawe karo wong Sukerta. Apa meneh iki mengko ana bocah sakaloron sing nampa Matram Banyak Dalang, putra saka panjenenganing Bapak Sabit Ibu Pasmi, putra sakaloron Jaka Widyatmaka lan Dwi Setyaningrum. Iya Ki Dalang, aku manut kowe ora kena ganggu gawe sakwadya balamu. Iki tampanana bedama, iki gawanan Bali. Kowe ora kena golek wong Sukerta. Kowe tak ijoli endhog utawa antiga. Ya matur nuwun. Iki gentine wong Sukerta Ki Dalang. Iya Bapa Dalang, aku gandeng anakmu Bapa. Aku wisiken. Iya tak wisik kala dene ling sira mulya marang jati sorangan, asalira teka ora sira mulya marang ora, asalira teka jati ya mulya marang jati, ingsun sajatining wisesa. Matur nuwun Ki Dalang. Bapa Dalang, aku nyuwun pamit bali ana kayanganku lan aku ora bakal ganggu gawe ana kiwa tengen omah kene. Ora bakal ganggu gawe kang padha nyambut gawe ana kene. Ora bakal ganggu gawe kang padha ngrewangi ana kene lan ora bakal ganggu gawe kang padha hanonton lan kang padha mirengake ana omah. Iya Bathara Kala. Nanging mbok menawa isih ana sing keri ana kene, aku bali kok ora gelem melu bali. Ki Dalang kudu tanggap sasmita. Lirik kepiye? Gumbalanan geni Ki Dalang karep ben wadya balaku bali marang ajal kamulane, bali marang asal mula bukane. Iya Bathara Kala, piye kowe bali yo? Aja mapan ana kiwa tengene omahe kene. Asalira ora bali ora. Asalira jati sorangan uga bakal bali marang jati sorangan. Dina Wadyabala kang isih mapan ana kene ora gelem bali balak tibane gumbala geni. Hau buk-buk gumarabya karo piyak padha rusak suwung sepi mamprung balaning kala yang siwah maha sahwat. Niki ruwatan ingkang pungkasan badhe kula aturaken inggih maos Banyak Dalang ingkang badhe kula paringaken dumateng utawi anak kula Jaka Widyatmaka kaliyan anak kula Dwi Setyaningrum, nanging kedah dipun dherekaken kaliyan Pak Sabit kaliyan Ibu Pasmi minggah wonten panggung mriki. Monggo Pak Sabit kaliyan Bu Pasmi minggah wonten panggung. Nyuwun pangapunten mboten kok nami Ki Dalang ngungkuraken panggung, mboten namung estunipun netepi kewajiban ingkang kedah kula ayahi. Menika kula minangkani pamundhutipun Pak Sabit putra kalih menika kedah dipun ikrami kados nalika nggih kados minggah haji. Menika pancen agami Islam kedahipun ngaten, menika kejawan menika pancen aslinipun ngaten mboten niru-niru, mboten wonten Demak Kadilangu ahli waris Kanjeng Sunan Kalijaga menawa ngaten sedaya. Ngaten. Bapak kula atur mriku sekedhap nggih, mugi-mugi ora jomplang ngono wae. Anting nggih, sing Mas mriki. Sik, Mas mriki.
Nah, pun mriki sing adik mriki. Lho, awas lho Mas Tomo, ku nek danung pun. Ngaten Pak Sabit. Kula kedah salaman kalian panjenengan. Kalau sedinen Jumat pon malam setu wagi menika Pak Sabit kagungan hajat badhe ngicali sukertanipun Kang Putra Mas Joko Widiatmoko kalian Mbak Dewi Setianingrum. Kula ingkang dados lantaran kemawon mugi Allah Subhanahu wa taala ingkang saged ngicali syukur sakitipun ingkang putra kekalih menika nggih Pak nggih. Ngaten nggih. Mugi panjenengan kalian kula pun paringi kesarasan kawilujengan katentreman lahir batos ngaten syukur pun paringi mirah rejeki nggih pun paringi panjang umur saged momong putra wayah syukur mangke benjang ngantos dumugi canggah wareng udeg-udeg gantung siwur nggih putra wayah saged kangge ibadah wonten tanah suci Mekah amin amin. Ngaten Bu Basmi gandeng putra kalih niki sing ngimbul jenengan nggih kula namung dados lantaran kemawon ngicali sukertanipun ingkang putra mugi-mugi Ibu Basmi paring pangestu kalian kula nggih mugi lantaran kula Allah Subhanahu wa taala saged paring pepayung dumateng ingkang putra kekalih ngaten nggih Bu nggih dados niki sampeyan sukan pangestu Bu nggih nggih nah ngaten menika ngaten para bapak tuwin para ibu ingkang nembe bobot ampun ngantos midhangetaken tawi mirengaken nggih kula ngidung niki mengke nang niki mengke mboten ngangge pengeras kedah kosongan tegese kudune mboten kena nganggo pengeras nggih nek ingkang nembe sakit menapa kemawon platuri nyaket mriki ampun ajire panjenengan ruwatan niku ora gawe napa-napa ruwatan niku dadi sarana ngicali reruwet ingkang saged ngicali menika Gusti ingkang Maha Kuwaos nek kidalangipun boten saged ngicali ingkang saged ingkang Allah Subhanahu wa taala ngaten nggih mila kanthi mekaten kula nyuwun pangestu kalian para sepuh lan para pepundhen ingkang lenggah wonten ing dalemipun Pak Sabit mirungganipun piantun sugihan mriki ingkang boten asing malih awit kula wiwit alit ngantos ageng inggih saba kula mriki mboten saba nurak nggih perkawis mbok menawa radi aten lamdan delalah saged panggih malih ingkang badhe midhangetaken monggo lenggah sak sekecanipun wonten ngandhap saged ngeten nggih niki Mas ingkang pengerasipun dipun pejahi kemawon nggih komplit nggih monggo
nuwun dumateng para sepuh lan para pepunden ingkang satu kinurmatan. Menika kersanipun ingkang mengku gati panjenenganipun Pak Sabit lan Ibu Pasmi menapa dene putra kekalih Mas Moko kalian Mbak Dwi. Menika jamasanipun wonten Jawi. Mangke ingkang badhe nyuwun toya saged namung mugi-mugi toya ingkang tasih wonten jligen kala wau menika toya 7 menawa mangke mboten dipun bucal. Ngaten nggih nengkange dingge ngejok niki. Lah, upaminipun simbah kok badhe betahaken menika nuwun sewu Mbah, kula aturi pados gelas akuan niku sing pun kosong. Wekdal menika kemawon mangke kula pundhutke mriki kagem panjenengan spesial ngaten. Nggih, niki sampun anu kalih Ibu, kalih Mak kalih Mak. Nah, sing nika kalih Bapak. Nah, mriki panjenengan. Mangke sanesipun mangke menika spesialipun simbah. Nggih, spesialipun simbah. Pun, ngaten nggih. Nggih, monggo sak kersanipun. Nah, putranipun dados pundi? Pun, ngaten. Putranipun dados pundi? Ngaten pun pengestoni Bu. Nggih, nggih. Pun. Pun nggih. Pun kalian Bapak sampun, kalian Ibu sampun. Nggih. Mbah, niki monggo Mbah. Panjenengan garahe napa? Sakite napa? Wonten gorokan mriki nggih. Mangke dumugi dalem panjenengan pados sarem sing tenggene jenengan kiyambak. Uyah. Nggih, nggih uyah. Nggih garam sing tenggene jenengan kiyambak nggih. Ampun tenggene sinten-sinten mangke cemplungke mriki. Dinggo dinom. Bibar niki diosok-osokke teng mriki. Sing sakit sing pundi? Nggih. Nggih, lha nggih niku mengke berkahipun ingkang Maha Kuwasa rak mboten sakit. Nggih mboten napa. Oh nggih, nggih, nggih. Mriki Mbak. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Sampun, Mbah, sampun. Nggih. Boten ampun ditelaske. Niku nek anu diunjuk menak pun enten uyahe diombe ping 3 pun disimpen mawon, disinggahno, dienggo gosok-gosok ngoten nggih. Iki nggih. Iki saged medal niki rak kula nglayani. Monggo Pak. Monggo Pak Sabit kalian Bu Pasmi, monggo kula derekke mriku. Kasih yang